Ayo Ndok Eka. Tembok ting celone. Jan semangat. Nah, yes pokoknya ngendang sing apik sok nek aku laris. Wilujeng dalu, Nduk. Inggih wilujeng dalu, Mbah Sabar. Pripun kabare? Pangestunipun. Alhamdulillah baik. Jenengan pripun? Kula ya sehat, alhamdulillah. Ya rong sasi nunggu amben. Nunggu amben maksudipun? Ya ora entuk nanti-nanti disepatoni nganggo kayu. Sepaton lha sikil lek pangan rayap. Nah, ya ora. Nganggo kayu. Ora, rayape wedi karo aku. Kan ceritane ngene, Nduk. Pripun? Mayang nang tangan. Nggih. Andane iki enek cakruke loro ngono. Nah. Andone enten cakruke loro. Nah, terus sing cakruke iki tak moti dhuwur dhewe kuwi gapuk. Nah, terus otot mburi iki kegesruk tekan ngisor, otote pedhot tekan nggon kenceng gares. Terus sakniki anu sikile jenengan cangkokan. Ya, mboten, ya pokoke waras ngono wae, pulih waras. Nggih, nggih, kula kinten wau kok Mbah Sabar ki sikile ditanduri apa kok dicangkok aku ngono. Ben terubus apa piye. Lambe. Mugi nang waras sehat ya, Mbah. Pun sehat pun waras alhamdulillah. Amin, amin. Hitungane bar tiba wis Nggih. tak gemayang ping pisan iki. Pisane lah ngitung masih bingung. Nduk, Dalam- aturke salam kagem Bapak. Inggih, ingkang kula hormati Bapak Kanjeng Bupati Sepuh, Bapak Haji Untung Wiono, ingkang menika kepareng lenggah dalu menika, ingkang sampun mangestoni pengukuhan pepadi Sragen dalu menika, ingkang dipun pandekani Bapak Hartono Sarjana Seni nggih, Mbah. Mugi-mugi pepadi Sragen tansaya ngrembaka. Amin. Paseduluranipun salaminya dipun jagi saya ngrembaka seni lan budaya wonten ing Sragen khususipun pedalangan. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Ya mung wanti-wanti welingku Kang Gareng, pokoke nyene Bapak Untung aja ngantek tekok. Enteke pira aja ngantek ngoten. Pokoke ya saikhlase pira diaturke. Nek ngantek enteke pira kuwi? Wah, lah kula do gawe anggaran ki. Sak penake pokoke ben mandiri, Pak. Aja dimanja terus. Yen ki manja dalang Sragen ku wis kesuwen. Sing dereng niku mung kula. Dereng pripun maksudnya, Mbah? Ya durung dimanja. Tuas aku deg-degan kula niki lak bengi iki lak nderekke jenengan to, Mbah? Nggih. Nggih. Terus kok jenengan kok terus dereng niku terus pripun? Aja deg-degi lho. Lho. Maksudnya nek melu aku terus aku ngekeki kowe. Lho lak nggih niku to. Oh, lah kowe ora ngerti sejarah. Sejarah pripun? Sejarah ngene to kan, nek kowe ngerti. Kok kula ngomong iku kowe ora maca sadurunge. Pripun? Ora kemaket iku kudu dikenet sadurunge apelan kula nek entuk orang ngene iku kudu ngerti. Ngerti pripun nang kula Lah dikabar. kok aku iku mrene iki ya ora jelas. Kok dikabari Pak Hartono, nduk kebengi wayangan ning Dayu sing mayang Mbah Sabar. Kaya kuwi jenenge Hartono kuwi pritesen. Aja aku nyemeng kuli kok. Lho, kuli pripun dalang iki kudune ya tanggung jawab sopir ing pagelaran wayang kulit. Lah Ayo nek sopir ayo. tanggung jawab jenengan. Lah aku melu jenengan ya piye kok iso? Ya wis, heeh ngene. Nek manut aku. Piye? Wis ora tak bayar. Kok iso? Jare manut sopir. Manut sopir kok iso ya ora manut tok tanggung jawabe piye? Ya wis tak tanggung jawab. Wis pirang sasi to? Kok iso pirang sasi lho? Apa? Lah nggo tanggung jawab mau nggo napa? Ya tanggung jawab bengi iki kok piye? Iki bengi to. Nggih. Sesuk-esuk. Dewi cah TK ya roh to. Roh kok dadak tekok. Lho tegese ngene lho. Maksudnya ben genah kuwi diapakne.
nek kowe urung genah iki ya. Nggih. Iki Minggu sesuk Senin. Ya paling ora nek ora ngono ya wis ra apa-apa, ikhlas bengi iki terus pepadi Sragen ki ben piye ngono lho, Mbah. Oh, nek kowe tak dongani kok omah. Kok omah nyapa dadak budal rene? Lah aku dikon nak. Dikon nak ya rene barang nek tra iso kok omah. Oh nek aku ikhlas ora ngarep-arep. Dikai alhamdulillah, ora dikai nekokke nek aku ngono. Ora kaya kowe. Wong kowe ora makan ora ditung pituk lan ora kowe mangkak. Lho ya aku ki gur genahke, kan ndereke sapa to Mbah Sabar. Nggih. Mbah Sabar. Nggih. Kula wau pikantuk WA saking Bapak Haji Sukiman wonten ing Bandung. Nggih. Dalu menika nyimak dalu menika pagelaran panjenengan ngersake tembang Nggih. Sinom Grandel. Oh nggih, oke. Menika. Wilujeng dalu Pak Sukiman. Nah wis matur nuwun donature wah dan Menika donatur utama nggih. malam ini. Kanca-kanca utamane Pak Untung. Utamanipun Pak Untung. Pak Untung wis korban sendingah-ndingah. Nggih, nggih, nggih. Nah. Nggih, bar niki putaran kedua mayang nang Sumbelawan. Wis tanggung jawab aku Doraga dewi-dewi. Ayo Sinom Grandel, monggo. Kunjuk Bapak Sukiman. Delok dalang tuwek. Mangga. Memanismu angung jimat. Kuwi yoga mburi iki iso meneng ora? Sinden apik kaya ngene kok malah dong guyu dhewe pekok apa piye? Iki mah padahal kemi wis mundur ya cik rame yo. Nggih. Agawe Agawe ruciting gale bocah kandhanane ongel kon sekolah ra gelem. Ora urung sayane ya ora rabi. Ya sekolah kula pun sekolah masa minggu-minggu kan sekolah. Masuk tem iki kowe iki nglanjutke sekolah meneh. Paestunipun kula melanjutne kula. Nang Ya nang sekolahan to. sekolahane ngendi? Sekolahane kono Solo ora roh kowe. Roh wae apa Mas wong tuwek itu lumbruk nang omah ngono. Aku tuwek pengalaman, Dok. Iya. Masamu aku tuwek aduh sik nganggo sabun. Sik nganggo anduk. Iya. Ora kaya kanca-kanca mburi iki. Aduh kok andukan kaos sing dienggo mau iki. Ya pancen no Mbah anak cawang kula panjenengan wah sansaya nom. Wah ndek ngibar panjenengan kundur umroh kae rambutnya digundul kayak bakso. Wah. Nah, ya piye to? Wong kono ya kudu total, wong omah ya totalan kok. Gundul ya gundul oke. Nyatane saiki lemu neh to agek. Setahun rung enek wis lemu meneh. Nggih, lemu mleh, Pak. Wah, aku nek ra gondrong gak apik kok. Nggih. Terus bojoku arep dolanan apa? Layak kok sing niku gondrong kok nggon brengose maju dudur dijambaki nurun Pak Niku. Ya ora. Napa? Iki sejarahe kanggone werna telu. Nggih. Brengos iki kanggone werna telu. Kanggo napa? Siji nggih nutupi ompong. Ping pindho nggih nyaring teh. Ping telu kowe nek roh mangan sego jagung. Wah, mletuk. Nek mangan sego jagung mletuk. Dadi teng dhuwur rambut niku wau. Iya, Wah, untung aku ora dadi putumu ning omah. Dadi putumu tak bong. Pating kemritik ya mesti. Nek ngobong aja kuwi. Napa? Liyane. Petik. Sejilit entek nduk gundul. Liyane apa ya si enek. Nadya. Ya. 4 Maret 2019 Ing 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 4 Maret 20
Aku kelingan mayang nang Baliarjo taune lali. Tahun 2008 mbok menawi. Kowe nusul nganggo kathok cekak wireng welik kae. Jek umbelen sentrat-sentrup kae. Nggih. Kuwi terus apa iki gendinge iki kutut manggung pelok barang. Wah, aku kok kono iki terus wah, ora ujar akal tak sangoni 10.000. Lho jaman semono ki 10.000 kuwi akeh. Nggih mboten 10.000 nika. Karo mau tambahi rokok 76 no. Heeh, nggih pakmu jakku. Oh sak Aku yo ini. gumuni dalang luwaris nek teng Balarjo niku mesti Mbah Sabar. Tak tekoki nyapa to kok mesti Mbah Sabar. Jenengan kok laris teng mriku to, Mbah? Wonten napa to? Mesti kok idolane panjenengan iku lho. Lah sing murah mau ngaku kok. Sik to. Goblokmu iki. Aku iki gumunung pamer kok mergo murah. Pamer lho aku lho dalang kondang. Yo ora. Pamer kok murah lho. Seneng dadi wong kondang iki ora ngati-ati oh ge dalan telek. Kok iso dalan telek? Kowe ngerti kondang iki ge dalan banyu to? Ora ngarah-arah. Arep bening ora iso diobak-obak. Oh, senek wong mengkrong. Enek wong kondang iki ngono kuwi. Dadi kudu ngati-ati. Bener luput bejo cilaka mukti pemuti iki ditekuk kaya driji papat iki, mesti jempol ngono. Nek dadi wong kondang terus, ayo. Terus, ayo. Wah. Ora sida kondang, amblek kuwi ya. Yo sak manut aku manut. Manut. Ora manut kok cendheke neh kowe kok. Ora wis iki wis paling cendhek kok wis anu. Ya. Upama mundut rokmi tertentu ape-ape tak barat wong nunggang kae nek sing rungokne saka omah dalange sapa ya kae kok dalange suarane gandem kaya ngono sapa ya malah sabar satono malah gondrong mburi kae ya rupane kaya gori gandem dase ya gori-gori aku ora ndek beton nek kowe yo aku duwe apa ya tak diduhne. Nah aku persojok aku ndek beton. Nggih. Wis gak apa-apa tak lek. Ora sanggup penonton. Wong nonton ae bengak-bengok tokno wae engko nek tak bapak meneng. Aku tahu anu roh ngene tanggoku yo ngene iki. Nek omong bengak-bengok ngono kuwi kentekan abab tek. Nah aku wis tek bolak-balik nek ngono kuwi. Aku iki wis sapa lho? Menek kalbu pepet. Aku nang omah yo ngono, Nduk. Aku nang omah karo mbahmu itu ya. Wis degede tek ngono wis turu dhewe. Apa enek bojone dalang kondang aku nang omah kok. Oh alah. Stres suwek mburi koyokan. Kuwi menandakan lagi arek salaman kok yo ngentut. Kuwi menandakan orang persojo apa duwene. Ngono. Arek kok umuke nek utangan. Oh iya iya. Kowe ngerti mobilku sing keri. Kowe urung tau ro sak dunia. Pajero kok cete ijo akeh nggonku. Pajero apa kuwi? Pajero ijo iki lho. Oh, lah peniti ireng sing kereng ngono lho. Penitine suyut jikok terus nang mobil Pajero, Mas. Apa? Goleki renek sing cete ijo. Sing cete ijo cari matamu ya kuwi aku. Lah kok iso jenengmu Ceril kok Pajero? Lah timbang ra duwe. Ya saiki mbok gagas, Pajero pajeke 7,5. Lah saiki sawah seprapati payune mung 6 juta ki po nandur pari kemarga pajak. Ya ya. Lah nek aku lunga nandi wong aku nek pamane mayang ngene ngomong nunut gepeng kuwi engko mio. Rasa neko-neko. Dalang numpak minyo. Lah arek mayang kok dadak ngrental. Ku bayarane iki pira? Anggur bonceng peniti kuwi munggah terus. Modiar wae.
nek mulih ngono kuwi cek nggon setang ra dikei sumping, kei pari karo kambil. Terus mburi kene beduk. Aku iki jek manggung sajen. Wah. Teko omahe wayeme piye anak putuku dhewe. Aku ora ngerti wong rekoso mbiyen kok. Ngerti saiki. Mbiyen ki bapakku mudin tukang bancaan kuwi. Cah 7 lanang kabeh. Angger bapak budal bancaan golek godhong kuwi dijereng nang meja cacahe 7. Bapak mulai didum, iwak semene iki disuwir dadi 7. Segere iki piye? Kowe ngerti jaman aku sekolah SR. Kathok ya siji, ge ngaret ya kuwi, ge sekolah ya kuwi, sepatu ora duwe. Engko nek kaline banjir, umbah-umbahke wong loro, diperes-res. Nah, terus dipeminggon watu tinggal bluron nang kali. Nah ngono nek gedang goreng liwat, slulup. Slulup. Lewat-lewat gedang goreng nek nubowo kae. Lah bareng, sulup. Lah sulup, aku nanti kowe suwe men ngono malah kene buyar. Ya ciret. Mboten. Gedange sapa sing digoreng, Pak? Pokoke iki salak iki dawa. Pingkong. Ning warnane emas kuwi. Oh alah, gedang goreng kuwi to. Heeh. Oh iya. Lah kowe kudu diajeni. Ora sing ngetokke kuwi rumah sakit. Iya. Samu nek. Wah nek gedang goreng barang ya. Lulup lep. Sanate kowe suwe men. Jedul. Lah kok malah mecah. Malah sundul. Gedang goreng. Yuk. Gedang goreng. Tertentu. Hebat wong nombe. Dalang iki selek apa? Hebat wong nombe. Oh, keselek blengos. Iki ki dinggo bedake antara swara elek karo apik. Nek aku suaraku apik, kowe ketara elek. Oh, ngono. Oh, tak elek-elek swara ben ketok apik. Ngono lho, Pik. Oh. Oh, alah iya, Truk. Iya. Ibarat wong numpak Ngono lho. Lumampah, sapa mburi tertentu kowe? Ora godah ki meneng. Oh, masane. Ayo Pak De Matun meneng Pak De Matun. Iki wis di anu grup komunitas ki Pak De Manto ki. Oke. Jenenge Matun, berarti Manto Pujiatun. Mboten Pak De. Loh, mereka perwakilan kan antarane dalang kali sini. Alah Pak Dina arep demeh kok kowe ayu men. Eling. Anu apa ki? Anu apa kamu kesukaan ki harus diukur dengan kemampuan. Nah, kuwi. Ora mampu ya. Nah. Mampu apa ora ngake. Wong tuwek ki titikane wis gampang nek wong lanang ki. Wis, angger nguyuh ki netesi nang jempol sikil kena tuwek. Tur tuntase ki ongel, digedhe-gedhe kene mesa. Kuwi ketot. Nah nek wong lanang ki ngono kuwi, angger netes jempol sikil kena tuwek. Nek wong wedok pamit nguyuh urung teko nggone ki entek. Lah iya aku apa ngarani kowe? Wis ben, wong tuweke nek padu apik. Aja dipisah. Nek wong wedok ki krasane tuwek angger nguyuh riyen Pak Dalang kok cepet men pun telas dalan.
Oh, kemaki lanang kok. Aku tuweke berak. Ora kaya kowe aku ncelintis to kowe. Oh. Ora kaya kowe ngalor ngidul nggo masker. Ompong ya ompong. Ora usah mbok tutupi aku ki los. Ben aku tak nyawang dalang loro tuwek kabeh do padu kaya apa? Tuwek aku karo kono ki. Oh, tuwek jenengan. Oke. Oh, aku saiki ngerti nyapa Mbah Manto nggo masker terus iki. Bae untumu entek to, Mbah. Kuwi iki mung mergo lek gampang tek untune iki biyen dimbajing-bajingke wong. Mula untune ra kerasan. Untuk ora. Aku mbiyen ompong loro ki aku kandha karo bojoku. Bu, untuku nek nganggo spasi. Spasi napa ventilasi? Spasi dari enek lete ngono lho. Nek wong seni ya untuk nganggo pen. Penro, penlu. Iki nek Mbah Manto malah jendela tok iki. Mboten. Oh, berakot kok. Ya. Kok iso aku lho? Apa mbok kira aku moh? Apa mbok kira aku gelem? Lu. Ayo! Mampar. Wis ah. Keri aku mah. Lho sabar, wis tuwek aja ning nesu nek darah tinggi ndek stroke piye kowe? Darah ki nek tinggi malah apik. Lho wis apik lho jeglek yo gak apik to dadine stroke. Jeglek ki malah apik. Lho. Kowe ora ngerti, wong edan nggo kartu kuning kae, cekel polisi ora sida kok. Goblok kowe. Iya. Nggih, manut nggih Mbah wong edan nggih. Goblok. Wong ngono kuwi lho enek metune marka tengah. Cegat polisi ora nggo helm ora nggo apa, ndare kartu kuning. Mula nek kepengin do slamet nang dalan, njotosi wong ya ora dikapak-kapake kowe golek kartu kuning. Nggih, manut Mbah wong edan. Yo. Lumampah tanpa welah Neno nano ing madyaning jala saiki cengkok sing mburi dhewe aku kelingan jaman biyen sinden suliem. Pripun, Mbah? Nang panggung ki nggo anak. Nanti karo ngemi, aduh kalah temah, aduh yo gonjing. Lah kuwi nyapa kok iso ngantek cengkok kaya ngono kuwi kok nganggo alah aduh temah yo gonjing nyapa? Kecokot pentile goblok. Aku ora ngerti ora tau ngalami. Oh, kowe ora duwe kok. Napa iya? Ngapa iya ngono ta Bu Kenik? Kowe ora ngerti kok nek jek setengah tuwa ngono nyapu karo ngemi iki jek iso, kempit mburi kok mburi kene iso. Enek lho nggon kuwi sampirke ngono. Kok mburi cuncut kene nyapu srek-srek enek. Aku mbayangno to. Yo mbayangke lah nek kowe roh mbahmu wedok alah kaya tutup gelas. Enggak tak. Kok potokno ya. Plik. Ya, teko ngomah potokno ya. Arep mbayangke. Sakit tipise gol. Ya. Temah gonjing. Nganggo alah berarti. Ora kecokot kok. Oh iya iya. Temah gonjing. Anggenjong ning pagulingan. Anggenjong ning pagulingan. Bengawan Solo
dari dulu jadi perhatian linsani musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo tergulung gunung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut Yo! Hae, hae. Iya. Penabuhe para dalang-dalang kangkaren. Iya. Iki sing aku sing unik iki Sarjito sing saka Kali Jambe kuwi. Ya, yes, pokoknya Sarjito. Kuwi dalang unik kuwi. Diputus pacare minggu wedhus lanang doli kabeh karek wedok-wedok. Mbah dar dadi apa sok? niki saking saene rencang-rencang pepadi Nggih. Mbah Manto badhe nambahi tere Oh nggih. nambahi apa Mbah? Lah kuwi mungsuh karo aku kok nambahi. Ngono teko omah tak gelut. Oh, lanjut nek arep ngandhake bojomu kandakno, ora wedi aku. Sapa? Padhe mantau nek ngandhake bojomu kandakno. Kroyoken sak bojomu. lek bojone pres mati Lah nek bojo mati apa ora golekne? Bakong ngene nek nyuwara ungel ya. Dengak ngene. Ya. Bojo tuku ya entuk ya. Ya. Itu perahu, ya. itu perahu riwayatku kaum pedagang selalu naik itu perahu Matur nuwun, Nduk, matur nuwun. matur nuwun Mbah Sabar Nggih, lenggah sukses rumiyin. selalu sehat Nggih. selalu Amin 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 amin, Nduk. Amin dongamu muga-muga